Tapi mung kumpul ngono wae aja dampak ngono. Untung saya sawet niku nesu. Ora diwane ya. Ora ono kok. Boleh wae. Sawono kowe mau duwe. Kon kendake mung kumpul wae ora tambahi Joko. Gitu. Aku waras tuh. Orang yang langsung menang. Nek langsung kan langsung kan kata gantak Terus nutuk kuwi lho. ro noe to. Nah ya, sepit tok ya. Nutuk kalau pripun kene. Oh ya. Kata ikan wae. Siapa no? Yang sama langsung menang. Langsung iki. Gantak Subuh Manggil lah kebetulan. Apa nggih saged, Pak? Apa nggih saged dan sih? Kadang tak kudune. Tak dadah kok. Nah, Yo yo. jalan kok jenengan ora. Abang iki dia lah pada latihan ya ini Mulutnya bisa. Tangannya bisa. Ayo. Tapi jarang deh, ya nggih. satu Ora jalan. nek adewe sing ora tau pelatihan iku panas kok. Nek sing kaya kula ki kan melu dalang kurang-kurang wis wernu-wernu kae. Panas sithik lho. Tapi ki nek kita ki belajar seni ki semua dipelajari baik. Men coba kita peliharaan. Nek yang sewu jarine lho iki jarine. Nek mulai kok mandeg di jumlah kita tembang niku suwo padha iki to wau. Tapi nek kok ngene gede munggah ning ngene pangaran munggah ning gending meneh kuwi ngene gede kan jarine lho. Ayo iki tergantung sing ngendang to nek menurut aku nek kendane disuwuke mamane apa munggah dhewe jarine. Gak ngono lho, Mbak. Nek
nek aji garap ngono to. Ah ya tiru kuwi ora apa-apa. Nek wis petukan mandek to, Heeh. lajeng diodo-odolan. Nek kuwi nek ning nggon wayang kuwi biasane nek palaran kuwi bar perang iki nganggo sampak terus sampah suwe perang kembang suwe nganti nggone Mas iki nganti 2 jam to sing ngumpul kan kemang to nganti 2 jam iki perang suwe kuwi bar palaran kuwi njero wis jadi lipat sono. Ning mek dalam liyane mek bodo. Ning nek palaran iki arep gade sampak kuwi lho, arep gade sing apa perang suwe kuwi lho. Ada tantang-tantangan. Tantang-tantangan iki jan perang suwe. Jan perang suwe ning iringane sindet ra nembang nggo sampah. Boten betongan, boten betok sepet dadi Niku durmane niki palaran tantang-tantangan. Terus sampah ki perang ngono. nek yo ana sing padat kadang yo ora nganggo kaya kuwi. Nek sepenting awake dhewe iso ngono wae. Lah sampamane balekken gendeng ya ora apa-apa, kendhangi sing balekke ngono to. Rak iki pekane kendang. Kendhangi mlayu endi melu. Atur-atur kendang ki penting kan sih ya antar-antara pasem parat neng. Carane kendang ki sopirin. Ning kendang pun nek ning wayang anu nganune dalange ngedhoke lindi. Kok kendang nganune apa dalange ngedhoke suwuk ya kendange ya melu apiye. Dalange ki delalah lali wae pun ayo wis kebajut ngono. Mau kowe nek ngedhok kan ngono. Sing kepenak ki dalange ora ngerti gending. Ora ngerti gendeng. Nek ora ngerti gendeng malah saku. Wes santut wae. Nek ora ngerti gendenge dalan tungsuan. Arak yang ayak kuwi iki kok ngombangi kok dalan ngombangi ora iso. Nek ngombangi pales to, Pak. Ora mlebu ora. Mulane dadi wis rene mo. Ayo ngombangi pales ora mlebu. Wong perang apik kuwi to lha terus kuwi arek tantang-tantangane kuwi di sekombange kuwi lagu meneh. Nek Lho monem ati tantang-tantangane iki. nek dalange ra pinter biasane kondo. Wis sing diri mangke nggen niki kula boten saged digarapi pinggir mawon ngono. Sinten yo kandhani, sing ngendang yo kandhani ngono. Sing ngendang yo kandhani, kula nggen niki boten saged mangke langsung digarapke pinggir. Maksud garapan iki. Ning nek sing dalange pinter njaluk iki kaya iki njaluk kuwi ora ngono, Cik. Ora ngono kok dikeki